Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton, sik dereng ngantuk. Jempol luar biasa. Selamat malam Sugeng Dalu, terutama warga Kalipadang nggih. Sehat sedaya nggih. Mugi-mugi mantun sedekah desa niki wargae tambah seger waras, sing ngutange akeh ndang cepet kesaur, panjang umur, terutama Pak Kades, Pak Chandra, kalian Pak Carya, Pak Sukono, mugi-mugi semakin ke depan semakin luar biasa dalam memimpin. Selamat malam juga kagem konco-konco Sabu, tim Pedhot Jalur Langit, cak terus sing kopior, konco-konco Setro, konco-konco YouTuber, selamat malam. Terima kasih. Semua saling mendukung luar biasa untuk Budi Wijaya. Aja. Paling nono aja. Rodok pereng nggonku nunu gedang wong gedange logor kececeran. Atiku seneng kepethuk karo dulur Kalipadang, wong dulur Kalipadang senengane seduluran. Muga-muga acara ngene iki gak leren-leren tiap taun. Jombang tuku wedhus kabeh sing gawe klambi abang budal gak adus. Tapi raup sa Indonesia kabeh
kali padang kabeh nyuwun berkah tak dongakno kali padang kene ado teko musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno masya peno kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula iku sampean anggap ngingoni kula kenal Pak Chandra iki kepala desane aku mang dijak mangan kare ayam lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune petik lah kok dongkele sering aku ngedong lak yo bengi iki eling-eling karo Pak Sukono sik dulur aku melok berpartisipasi dening kok mari aku disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneyo tak anten boten Pak Sukono kalian Pak Chandra ini pemimpin yang luar biasa bijak luar biasa buktine nopo niki wau kanca-kanca ndugi kabeh teko dok wis dikalungi kembang yoga teko dikalungi kembang pesinden teko ya dikalungi kembang tempo dagelan teko ya dikalungi kembang tapi sak pote dadi glantong ngoten nggih dulur nyuwun sewu sampean kabeh niki sedekah desa niki tarian apa mboten? Mboten nggih. Berarti pemimpinnya luar biasa. Napa kok luar biasa? Ngerti kebutuhane warga. Sedekah desa niku sami kalih tiyang niki resik-resik. Ibarate tumbas sabun digawe ngresiki awake. Desa niki nek mboten diresiki engken rusuh. Contohnya napa? Gelek wonten kemalingan, gelek wonten masalah-masalah sing mboten saged mari. Tapi nyatane Pak Sukono kalian Pak Chandra pemimpin yang bijaksana ngerti ngomong warga desane dianana sedekah desa muga-muga mantun sedekah desa niki masyarakat kali Padang kabeh ayem tentrem mboten wonten napa-napa. Nggih. Ayo Cak, unggahno Cak. Ngenteni namburi wis akeh. Wijaya niki berusaha menjawab tantangan zaman. Dagelane kuwata sing sepuh maringi pengajaran sing enom hormat ngaku guru kali sing sepuh. Dagelane kabeh nom-nom. Sing sepuh ngekeki nggon sing nom-nom iki luar biasa. Mboten wonten ludruk kaya ngeten nek mboten Budi Wijaya. Pemimpinnya kita si enom apa Didik Purwanto ngerti kebutuhannya zaman makanya jenengan
nek kepingin ndanggap ludruk sing milenial empun tu pundi-pundi. Budi Wijaya jawabane. Jilbab putih busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilane lugu ketok alami yo iku wanita muslimah taat sembahyang rajin ibadah sederhana gak kakean pola mensyukuri nikmate Allah Ta'ala rupane ayu kadek beriman sopan santun bahasane sopan iso bedakno kalal karo karam pinter maca suci ayat Al-Qur'an kadang-kadang aku rumangsa heran delok arek saiki nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman kulite mulus digawe pameran nganggo kaos singkrang ketok udele rokan cedak ketok gegere kaose dijancet gopo nutupi wetenge bareng digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem kali tiru model ABG gaya saiki katoke mlepet bokonge gede tak delok lah kok persis kintal ditaleni namung semanten kidungan kula menawi lepat porong ditinggal awe-awe sing ngedon kancane dhewe Budi Wijaya ini pemainnya dagelane nom-nom. Satu orang ini artis biduan asli dari Jakarta akan bersama-sama dengan kita yang kemarin barusan pentas di Denpasar Bali. Siapakah dia? Sambut kehadiran Wanto Teko. Selamat malam Kali Padang. Kali Padang selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jan luar biasa Mas Roso. Jo, asik tenan. sing luar biasa iki awakmu. Apa Mas Roso? Klambimu anyar. Klambiku anyar. Wah, aja diomongno Mas Roso. Oleh klambi anyar kok boleh kon bengos ngene boleh. Kok boleh bengos. Oleh klambi anyar Mas Roso. Terima kasih. Terima kasih iki lho. Bojoku insya Allah bulan Songo anyar. Kon sing temen kon ngomong ngono iku. Kon ngomong bojo anyar, bojo anyar. Bojo anyar sing ndi? Bojo anyar sing ndi? Bojomu saiki lho. Lah bendino anyar terus. Wong bojo. Tak kandhani. Apa? Apa kok bojoku anyar terus? Apa? 150 bendino aku oleh anyar. Mele-mele Mas Roso. Iku duduk bojo. Apa? Wong Jawa ngarani gampang bojo ning angel jodoh. Gampang bojo ning angel
jodoh. Iya. Maksudnya apa? Mas? Maksudnya bojo sak dalan-dalan, tapi nek jodoh sekali seumur hidup. Oh, ngono. Sawangane awakmu kok susah. Susah, Mas. Wong nang kali Padang iki kabeh wong seneng-seneng kok malah susah. Kudune seneng bahagia ya, Mas. Lho iya. Apa aku susah, Mas? Kok susah apa? Heh? Apa? Masalah sumuk, Mas. Sumuk sing ndi? Heh? Gak cekel duit. Lah iki mah kaya arek. Wake. Jare sapa gak nyekel duit? Ya Awak dhewe iki penghibur. menghibur. Awakmu gak oleh susah. Justru wong susah mrene tambah seneng, ngono lho. Kudune seneng ya, Mas. Heeh. Contone seneng, Mas. Contone kaya ngene. Apa? Kali Padang. Heeh. Tuku gedang Heeh. diadahi laras. Cakep. Kabeh warga Kali Padang muga-muga seger waras. Allahumma. Amin. Tuku gedang tak pangan pinggir sumur. Cakep. Warga Kali Padang muga kabeh panjang umur. Tuku gedang karo tuku nanas. Cakep. Kabeh warga Kali Padang utange ndang lunas. Allahumma. Allahumma. Ketoke sing muni Banten iki utange wak. Kayae tuku gedang tak pangan pinggir dalan. Cakep. Muga-muga Pak Lurah Chandra munggah nyawer dagelan. Allahumma Amin. Amin. Allahumma. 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 Nanti Pak Lurah, Mang. Pak sapa? Kira-kira. Pak Lurah. Sugeng dalu Pak Lurah. So, Apa? kau wanteng so. Sapa? Sesuai ekspektasiku so. Ekspektasi. Ekspektasi. Ya apa mang eksperismai apa? Ekspektasi. Espesika di apa? Alon-alon. Ayo. Ekspektasi. Si Ekspektasi. eksekusi. Ekspektasi. Si Eksperuler. ekspektasi. Dah. Eh? Monggo. Sesuai angen-angenku so. Ya, apa-apa? Bahwasane Pak Chandra iku anjene wonge ganteng, Iya. ya gagah. Cocok karo asmane. Sugeng dalu, Pak. Jenengan Pak Chandra nggih. Winginane ketepang kula lho, Pak. Kon kok kaya kenal kon niku. Lho, kenal so. Kon kenal nek kenal berarti awakmu ya kudu iso Apa? memuji lho. Lho. Nyeneng-nyenengno atine lho. Ya awak aja kok memuji. Heeh. Pak Chandra kecilik iku lho masalah kancaku dolen. Pak Chandra iku. Pak Chandra kancaku dolen. Wonge saiki lho panggil ambek aku. Oh. Gak aku gak foto duwike. Oh. Aku gak foto duwike. Nek wantoi gak foto duwe. Gak. Foto apa? Uang. Padha ae. Maksudnya ngene, Apa? kenapa kok Pak Chandra dipercaya karo wong desa? Lah, Cocok karo asmane. cocok karo asmane. Asma kinarya japa? Sing artine so. Jeneng minangka donga. Jeneng. Oh, berarti artine. Oh. Jeneng kabeh ana artine. Ono artine. Ana artine. Contone. Contone. Kaya aku. Awakmu. Rasa. Rasa. Ro iku raga. So. So iku soleh akeh. Oh, Berarti rasa iki ragane gak gelem meneng. Ndolek pangan, ndolek sandang pangan kanggo anak bojo. tilayake. Iku rasa. Berarti aku ya duwe jeneng so. Yo Duwe arti so. Jenengmu sapa? Wanto. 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 Wan. Wan iku wadah. Wan iku wadah. Wan iku ada. To. To iku teletong. Ndek wanto. Wadahe tletong. Lah mau pikir aku sapi tank ngono. Yo aja ngono ya sing apik. Dagelan ditonton cerdas. Lo jelas. Wong milenial iku kudu kreatif, inovatif. Harus Pak Chandra. Pak Chandra. Asma kinarya Joko. japa? Terdiri dari huruf C. C A N D R A. 6 suku kata. Ayo. Wake iso. Ayo, iso enggak kan ngerti? Lu gak oleh ngono. Kon tak elingno. Ya apa? Pak Chandra iki wonge meneng. Wonge meneng. Priyagunge iki meneng. Pak. Tapi nek kadung nesu, iso raimu diwalik tutuk mburi soan. Bahaya so. Loh, bahaya. Masalah wonge bengi iki ya cidek Pak tentara so. Lah, Pak Katek keliru titik wah. Bor iki. Pak mboten ngoten nggih, Pak.
Konsepnya mboten ngoten nggih, Pak. Ngapunten, Pak. Mangkane ayo. Heh. Chandra. Chandra. Candra. C. C. Ya. Cerdas, cerminan pemimpin masa kini. Dia adalah Pak Chandra. Wah. Iso dagelan. Amanah, jujur, baik hati dan tidak sombong. Dia adalah Pak Chandra. Iya. NKRI sudah tertanam dari dini. Karena bagi beliau adalah NKRI harga mati. Yaitu Pak Chandra. N terus D. Dedikasinya kepada warganya sangat luar biasa. Selalu menolong, selalu membantu. Dia adalah Pak Chandra. Lambene mari dioser-oser uli. Unyu. R. Rajin, baik hati, suka membantu, suka beramal, suka menolong. Siapa lagi kalau bukan Pak Chandra? Iki sing terakhir iki. Sing terakhir. Iki mbreset. Heeh. Del. Ojo so. Heh? Ojo. Lho, wani aku yang terakhir iki. Heh. Candra. Anane dino iki. Ya. Pak Chandra munggah nang panggung. Terus nyalami dagelan tambah istimewa. Tepuk tangan buat Pak Chandra. Wong ngene gak munggah kebangetan. lambemu. Pak Chandra, kula oleh nulis 3 dina lho, Pak. Alah, biru-biru sithik ora apa-apa kok jeneng ngono. Iki mang Pak Chandra, iki mang matur nang aku mau. Pak Chandra? Matur nang awakmu. Kei nasehat. Oh. Dari Pak Chandra ngene, Mas Roso, sampean iki nek kepengin dadi wong pangkat, iku ana carane. Carane apa Mas Roso? Carane nek wong biyen gawe jeneng apa ae mesti diambel-ambeli unsur hewan. Jenengku kabeh kudu digawe unsur hewan. Iya. Contone Patih Gajah Mada. Oh, Patih Gajah Mada. Ana gajahe. Mula dadi Patih Pemersatu Nusantara. Lho teko Nusantarae. Heh. Didom. Tak dom sak koncoku. Pak Chandra katemu garene Mas Roso jarene sungkan. Oh iya. Karo wargae. Soale beliau kan gak apa ngono ku nek ngarani ngetok-ngetokno. Lah, wong-wonge iki ada pasor. Anda pasor. Gak gelem sombong. Gak gelem sombong meskipun sudah memiliki jabatan sebagai kepala desa. Iya. Mungkin lamis mulai merdeka duit kon. Soale Pak Lurah Chandra itu selalu mendahulukan rakyatnya daripada kepentingannya diri sendiri. Iya. Pak Chandra. Gajah Mada. Ono gajahe dadi pemimpin. Ono maneh apa? Hayam Wuruk. Ono ayame. Dadi raja. Sisingamangaraja. Ono singahe dadi raja. Jenengmu cek supaya kon dadi pemimpin. Syukur-syukur sok dadi presiden kon meneh. Amin. Alhamdulillah. Jenengmu kaya embel-embel hewan. Jenengku kaya embel-embel hewan. Ya. Apa, Mas? Berdeswanto. Wis jelas kon dadi wong pangkat. Apa? Karena sing apik ah. Nek bedes eker-eker ae. Sing penting kan duduk jenenge, sing penting kan pangkate. Mas ngono kacane dibedes-bedes. Aku mang nang omamu. Kak. Daripada napa? Ketek lho padha ae. Padha ae. Loh, ganteng-ganteng ngene kaya apa jenenge iku Ahmad Dhani ya. Toh. Apa ya? Ngono. Aku mang nang omamu. Wah, awakmu nang omah. Iya, ndoleki kon. Walah. Kon gak ono ya? Gak ono so wong aku mang isu-isu iku nang sawah. Iya, aku isu-isu nang omamu. Nang kono gak ono awakmu, ono arek cilik ngono lho, kira-kira umur 5 tahun. Arek gondol. Iku anakku so. Anakku. Iku anakmu ta? Anakku.
Walah to, anakmu iku ya? Iya. Wis mang tak sangoni 150, Co. Yo ya Allah matur suwun. Wis gak tak anggap anake sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Bener, So. Bener awakmu, bener. Heeh. Rada awan titik, Ha. aku nang omahmu maneh. Awan nang omahku man. Kon sik gak ono. Lho aku jek banyoni sawah, So. Ngono ya. Iya nang sawah. Ana wong tuwek ngono lho. Wong tuwek. Tuwek ngono elek ngono wonge. Walah. Bapakku, So. Bapakmu? Bapakku wis tuwek, So. Walah to, tak sangoni Mos ngoni. 300. Ya Allah matur suwun. Wis gak tak anggap bapake sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapake kanca. Ah bener. Matur suwun. Heeh. Rodok sore aku nang omahmu maneh. Sore nang omahku maneh. Ana wong wedok suwemok ngono lho. Heeh. Heeh. Apa iki modele kaya penyanyi. Oh alah. Bojoku iso. Bojomu iki? Bojoku nek ana ngomong ngono ku bodine mblam-mblam kaya penyanyi dangdut so bojoku. Bojomu? Bojoku. Wis Heeh. tak sangoni Mos ngoni pisan. 500. Alhamdulillah kena genempur. Wis gak tak anggap bojone sapa-sapa, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling. Wacok. Muring-muring lho kon. Ya gak muring-muring ya apa Kok rek? dianggap ae lho. Masih ngono. Kok iso Kon muring-muring? bojone kanca dianggap lah 500 anggap blake. Kok dianggap tok ae kok muring-muring? Masih kon ya muring-muring. Ala apa? Gak jelas. Moh, gak muring-muring aku. Bojone kanca kok dianggap-anggap. Gak iso muring-muring. Kon gak muring-muring. Gak. Sumpah loh. Lho, sumprit. Nah. Sumpah kon gak muring-muring. Iya dong. Lah temenen. Iya. Teman. Tamen. Alah apa lo yo muring-muring. Takono Pak Chandra lho gak muring-muringan. Mboten nggih, Pak. Bojone didemi. Sa, Apa? aku wingi jam 6 jam 7 esuk nang omahmu, So. Iya, iya, iya. Ana arek cuwili, So. Heeh. Ya Allah, ngesakno aku, So, tak takoni jare gorong mangan. Iya, iya, iya. Sapa iku, So? Hah? Sapa? Kon kek duit ta gak? Tak kei dhuwit 3 juta. 3 juta. 3 juta. Sapa, So? Anakku. Iku anakmu? Iya, anakku. Lah, gak tak anggap sapa-sapa, So. Iya, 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 iya. Tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Durung. Mari ngono, So. Mari beduk. Ya. Aku balik nang omahmu maneh. Heeh. Ya Allah, petuk wong tuwek rambute putih. Tunu-tunu tak kei dhuwit 10 juta. Lho. Sapa iku, So? Akeh. Duit aku wong sugih, So. Bapakku. Iku bapakmu? Iya. Tak kei 10 juta. Matur nuwun. Iya. Ya gak tak anggap sapa-sapa. Heeh. Tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling papane kanca. Mari ngono poso. Masalah, So. Iya, iya, Mari iya. magrib aku nang omahmu maneh. Mari magrib. Iya. Oh iya. Petuk wong wedok awayu. Awae cilik lencir. Iya. Rambute abang, So. Tak kei dhuwit 10 juta. 10 juta. 10 juta. Lho. Sopo iku, So? Bu RT. Iku Bu RT biasa. Nek awan-awan nang omah iku biasa Bu RT mampir. Biasane ngono Bu RT iku. Jangkrik kakerek 10 juta. Iku Bu RT. Iya. Lah gak tak anggap sapa-sapa, So. Iya. Tak anggap RT ku dhewe. Eling-eling RT-ne kanca. Mari ngono modar kan. Marisa aku balik nang omahmu maneh, So. Marisa. Marisa. Iya. Ya Allah, ana arek wedok. Heeh. Braine ku menor. Praine menor. Menor pakai baju gemes. Awayu, So. Iya. Pakai duit 15 juta, So. 15 juta? 15 juta. Lulu, iya. Sopo, So? Iku murni penyanyi dangdut kafe sebelah iku lho. Sing gelek mbok ampiri iku lho. Kakean Murni penyanyi iku. Iku murni. Iya. Walah, So. Gak tak anggap sapa-sapa, So. Iya. Tak anggap murni ku dhewe. Iya. Eling-eling penyanyine kanca. Pengloro gak pedhot duwe akeh. So, Apa? tengah wengi jam 12. Iya. Gak trimo aku jan balik nang omahmu, So. Ono wong wedok, So. Iya. Dawa ukur, Dukur wonge. kelambenan putih, Lambinan putih. semiran biru. Iya. Masalah bibire menor. Iya. Pakai duit 20 juta. Lulu akeh. Ya wong aku wong sugih. Iya. Pakai 20
juta. 30 juta. Iku sapa sop? Bubidan. Bubidan biasae nek bengi-bengi ngono iku nang omah ngecek. Iku bubidan aja. Bubidan. Gak ngono so. Apa? Bojomu bongko. Cek. Aku balik ping 3 entek duwe 50 juta. Lah salahmu gak takon-takon. Lah takon lah apa? Lah telepon ta WA lah ya iso. Wong kon tak telepon gak kenek, tak WA ya gak diangkat. Wong paling sinyale kurang jangkep. Loh, ala aku nggih baik. Meneh dolen nang omah maneh. Tuh. Janjian dhisik. Janjian sik. Yo. Ala sa. Iki apa maneh? Arek-arek. Tut, Lapo? awakmu nggawa gapurae gresik lapo? Iki dudu gapura. Apa? Grandong. Cak Kentut. Sampeyan terkenal pengepuri Budi Wijaya senior. Lapo? Kok sampean kok gelendeng bekasaan koyo ngene iki lho? Ngawur arek-arek rek. Nggih. Ya. Jangan didengar. Jangan dengar kabar itu siapa? Tung tak des. Iki ngono rek. Iki ngono boneka dari India. Oh, anak. Apa Cak Kentut? Boneka dari India. Dudu uang berarti iki. Ah, Boneka iki. boneka kok. Oh, kaya uang. Bisa. Sok. Kayak uang. Boneka ya, aku ya, Sok. Grek iki engko rek. Boneka ya, aku Sok. Sok. Oh, apik Cak. Api kayak uang. Iya. Apik. Ya. Boneka kok iso gepuk. Lho ana magnete. Oh. Kon cedak-cedak kate gak cocok. Iya. Mesti digepuk kon. Oh, ngono ates. Ana magnete iki. Lah terus karep penunggawa arek iki opo? Ngene rek. Aku lak butuh duit. Boneka mericat. Tut. Bonekamu kok jahil? Mamula. Iki ngono ana magnete. Kon kate cedak-cedak digerayahi kon. Siku bidu-biduku didemek. Senengane ya ngono iku. Iki karepe penapa? Karepku ape tak dol wong aku butuh duit. Aduh. Aduh kenapa? Aduh. Kenapa? Sikilku kok iket. Iki boneka tapi persis manusia. Oh iya ya. Bisa menyanyi dan menari. Oh. Tolong rek, tolong. Ah. Wanto, kon nang ngarepe pasar Balong Panggang. Ya. Tawak-tawakno, ada boneka dari India bisa menyanyi dan menari. Pertigaan kene ya. Yo, kon rasa Heeh, kon nang ngarepe pasar Benjeng. Tawak-tawakno ada boneka dari India bisa menyanyi dan menari. Engko tak kei komisi kon. Tapi sik, Adut, aku takon. Heeh. Iki saiki kan nusum sembarang iku kredit cicilan to. Heeh. Iki monggo ana wong kepengin tuku, tapi tuku ndase tok ngono oleh ya. Tuku kon ndase tok ya apa kon niku lho? Lho yo kaitan ke duwe gak nutup bae. Nek wis dituku terserah. Sok. Iki ngono gak dieter. Nek wis dituku terserah. Ya apa-apane gak apa-apa. Ya bah dipedhot gulune, bah dipedhot sikile. Mate. Aduh. Lho ana magnete ya? Iya. Ana magnete. Pokoke gak enak atine gepuk mesti. Iya. Ya wis ayo. Ya wis, kene engko tak tawakno tapi komisine aja lali lho peno. Kon ngarepe pasar Benjeng. Pasar Benjeng. Wanto ngarepe pasar Balong Panggang. Balong Panggang. Tawak-tawakno. Engko tak kei komisi. Oke. Siap. Kon 1 juta, kon 1 juta. Oke wis. Komisine to. Iya. Oke. Ada boneka dari India bisa menyanyi dan menari. Otomatis. Persis manusia. Tapi kok kayak cangkem. Aduh. Syukur kapok. Mamula. Iki ana magnete. Iya. Kadang-kadang ana siaran radio ngono iso nyaut kok. Menemben nek dodol boneka iki sikatono sik. Apa? Ambune basoin. Ya wis budal. Karene
Aja kuwatir 1 juta, 1 juta. Kon niku nek ana wong aja ngomong ah. Iku cak. Sikil kok diincare. Mas ngono meneng wae. Meneng wae sikilku mulai cantengen. Kon niku boneka dari India. Berarti aku kali apa? Kale ngomong. Berarti kaya pokoke ana apa meneng ae. Meneng ae. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, sayang anak, ada boneka dari India bisa menyanyi dan menari. Sik ta, Cak. Loh. Cak, Tuh. Nggih. sik ta sampean tak rungokno kok kadoan kok promosi boneka teko India sampean niku lho budal nang India iku lho gawe kapan to, Cak? Adikku sing kuliahe bareng awakmu, iki Iya. rak no India. Nang India. Memproduksi boneka seperti manusia bisa menyanyi dan menari. Iki aku dikirimi kanggo promosi no Indonesia. Iki pengeluaran sing tahun 2007 2027 ya ditokno saiki Ditokno saiki persis wong ngene, Cak. persis manusia, dibentuk seperti manusia. Oh, enek matane ya. Kok kayak wong. Matane lho kaya wong. Iya. Jancuk loro cuk. Meneng ae. Matane lho niku. Hah? Teleponan. Lho lah iya. Lho, enek irunge. Kayak wong. Lah iya kaya wong irunge ya, Cak. Iya. Lho, enek susune. Seksi. Ya kayak wong. Ya. Kayak wong. Iya. Aku rada merangsang. Aduh. Meneng wae. Cak. Lho. Iki cara nggone baterai ngono mungkin ya. Gak. Hah? Baterai ini gak nuk kene. Iki memakai baterai. Heeh. Baterai ini ku tukune nuk nggone supermarket. Sik to, Cak, sik ya. Sik, Jim. Aku biasae ku lek nukokno boneka bocah-bocah ngene kok bocah cilik-cilik ku kan baterai boneka sakmono ae lho, kadang 6 7. Lah iki sakmene gedene gak baterainya akeh. Gak, baterai ini cuma telu. Telu. Sing loro bunder, Heeh. sing siji dawa. Lah terus lek aku tuku ning ndi? Nang supermarket. Supermarket. Takok baterai ini boneka dari India. Baterai iki sondokur iku. Baterai ini sondokur. Gak, manggone gak nuk kene. Manggone nuk jero kene. Jero kene. Ngene lho, Cak. Cara iki tak tuku ya. Heeh. Tak tuku. Terus mari ngono wis gak iso muni baterai entek. Gantine iki kan aku bingung. Nuk kene lho nggone. Gantine? Tukune nang supermarket. Heeh. Takok baterai ini boneka dari India. Berarti gantine nduk ngisor. Sing loro bunder, sing siji dawa. Lho lah ya kan gantine nduk ngisor. Ngisor kene lho. Lah, jero. Ya. Apa? Hei, cocok Apa? kena ndoke. Sik. Cak kentut ya. Apa? Amit sewu lho ya. Aku iku roko iku lek nduk boneka-boneka iku batu iku kan yo watos. Iya. Iya to. Warnane lek baterai ABC kok kan biru putih. Atos. Ya. Terus sen ini kok iku kan abang silver ya. Heeh. Lah iki kok warnane coklat. Lho, Katek muangkak ngono. gak podo ambek baterai biasa. Iki baterai boneka dari India. Lah yo katek kan baterai kok lak watos to. Iya. Lah gak bisa bergerak. Heeh. Lah iki ora. Lah wong kata ora kok yuk. Lah wong iki lho krembuk ngono. Boneka dari India memang begitu, soalnya mengandung magnet. Kowe nek magnete. Iya. Nek sekiranya dicideki wong iso Bergerak. bergerak. Heeh. Oh. Kadang-kadang dangak-dangak ngene. Istimewane apa boneka iki, Cak? Bisa menyanyi dan menari. Mosok Gak percaya. Ana sekakele. sekakele ndi? Iki kanggo ngunekno. Iko ngunekno. Iki kanggo mateni. Nek Terus? ditarik engko muni tet langsung menyanyi dan menari. Tak coba ya. Nyanyi, Mbak. Mesuk.
Tak tarik ya. Cobaan, Cak. Ya. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dipatot. Lah entek kok gak enak blas. Loh, ditarik sak wayah-wayah mati wis. Lagi ditarik sak wayah-wayah mati. Dadi nek ditarik nguripne iki tet, Heeh. nek mateni iki tut. Coba. Kae ngono. Se tak jajal. Coba. Tet, boneka cantik boleh dilirik, tak boleh dipatot. Magnet birahi. Jare birahi. Anggite kucing ta. Birahi ku merangsang goblok. Cak, Heeh. lah iki cara aku cete gak seneng, Cak ya. Terus piye carane? Ya terserah. Digosoki kertas gosok. Kertas gosok. Diganti cat. Diganti cat. Ya iya. Lah cara tak gawa mulai lho, Cak ya, tak dale nduk ngisor. Otomatis kan gedulinan arek cilik-cilik. Ya iya. Iku enake cara dicentelno dipaku dodur sing gedhene ya. Lah supaya gak gedolanan arek cilik, dekek tembok rada dhuwur, Heeh. cukokno paku sing dawa. Ya. Dipaku terus aduh. Dipaku ya. Iya. Piro Cak iki, Cak? Ini ae. Nek kon seneng temen kanggo harga promosi. Ini harganya 50 juta. Loh, lah kuwi dhuwit kabeh. Ning sama leak 5.000 kok. No Indonesia gurung ono iki. Kurang enek. Gurung. 50 juta. Ngenyang ya, Cak. Gak apa-apa ngenyang ae. 20.000 ya. Ya apa? 20.000. Kon niku ngenyang boneka, ta ngenyang lombok kon niku. Nah piye? Ya sing pemper ngono rek. Iki mang aku nggo dhuwit iku. Wis tak potong. Tak potong 10 juta, 40 juta. Wis iki ana dhuwit 5 juta jagane blonjo. Ya. Engko kurangane Kurang 35 juta lho iki. iso. Pokoke kurangane kok gampang tak iku. Omahmu Apa tak- pancet sih. Omahku pancet. Ya ya, kali-kali gak mbok transfer langsung tak parani. Alah paranono mong ndok lokasi kene jero ngono ae. Iya yo nduk jero kene. Lah ae. ijo. Wis ya. Heeh. Nek ngono aku pasrah awakmu. Yo. Bah, mbok ketok. Bah, mbok obong terserah wong iki wekmu. Wis ya. Iya, Cak. Wis. Iya, Cak. Iya, bonekane kudu birahi kok ya. Lah iki kok aku seneni bojoku gak sida blonjo. Hah? Loh, alah. Cak. Iki kok aku seneni apa ngono ya, lek seneni bojoku ya. Loh, gak apa-apa. Loh, tak tutupi. Aman kok. Wong kok nang pasar kok dagano. Sik ta, Cak. Le. Ojo ngamuk-ngamuk. Ngamuk iku gak apik, nggarai darahe petit. Petit gak petit awakmu sing garai. Tak kandhani. Aku gak sida nang pasar, Cak. Lah apa? Duwe entek. Entek kok grapa? Kok ketara karo lanang ta? Ngawur ae. Oleh brondong. Iki kok kendhat iki kok lek aku apa gawe brondong. Ngene lho, Cak. Iki mang kancamu kentut iku dodol boneka teko India. Terus tak tuku. Kan kena gawe hiburan awakmu lek udan-udan butuh hiburan.
kono golekan niku. Jembek. Kok enek ogo-ogo. Loh, ya iki bonekane teko India, pengeluaran 2027. Masalah teke sampe mati sakit tebal. Iki boneka teko India bisa berjoget dan bernyanyi. Wah! Blani. Delon ta, lah persis manusia asli, Delon. Persis wong sing Alah, iki boneka teko India. Kok kaya wong ngene. Lho, guyu mesem e. Lecak, iki magnete kuat. Lek enek wong ngomong ngono langsung guyu. Ora apa guyu sih. Wow, wow. Wow, wow. Kembang. Aja di ngono, Cak. Rusak. Gorong jangkep iki mang oleh ku bayar. No. Hei. Mbak Bu. Apa? Lah. Golekane nek gelange tak jikiye rek. Gak oleh. Kadane aja cidok-cidok magnete iki kuat. Ketika Lah iki piye nek nyetel? iki nguripi. Nguripi. Iki mateni. Mateni sih cacan sih. Ya tak cuti ya, dia. Tet di balik kerudung di balik. Saya. Kerudung di balik kerutot. Di balik kerutot. Kacau. Enak ya, Cak. Jempek aku. Enak ya. Piye. Gini lo. Tet, abang biru lampune disko. Lah iya. Awak kurungan golekan kok mepet bokong jembeki. Kacau. Sampe tok gak, Cak? Istimewane boneka iki. Piye? Baterainya ku lho yo. Persis kaya wekmu. Persis kaya wekmu. Bature kaya leku. Yo. Iku gone nduk kene, Cak. Delon. Cuk. Andoke diselentik. Kapot inter. Kacau. Piye, Mas? Iki carane nguripi. Iki mateni. Dok. Bisa jalan ah? Aku iki bojomu kok nduk. Jadi apa mantel? Trek gandeng. Ge apa kok gede men? Oh, ge ngangkat golekan. Oleh gane motor trek gandeng lo ambulan ngene lho. Loh, bisa bergeser toh? Bisa bergeser ya? Anak jine. Jo! Ho! Cak, aku tak boleh sih. Iya. Eleng sih. Iku nguripi, iki mateni. Mateni. Aja celok-celokna lho yo. Ayahe nguripi yo. Ya. Ora tak setel banget, tak yo wis. Alah kacau. Alah, bangka kowe. Ora tak setel, mulih rek. Jalur disetel ya. Dok, lali. Supaya notok ae. Topak.
iki sih. Gak ngurus. Ya, nyanyi ya. Saya kepengen aku. Nyanyi nak ya. Tet. Nyanyi, nyanyi. Tet. Oh iya, oh iya. Oh iya, oh iya. Oh iya, oh iya. Oh iya. Oh, mau nyanyi kok apa? Oh iya, ya Allah. Golekan sak minggu benjot dasku. Oh, ditenono kon. Tak tigarane tak biatok. Wah, mati aku digawana arek rek. Heh. Ayo, ada tuh gendase iki. Thank you.
belut nek kono iku lho. Hah? Ayo. Hei, Mrene lho. hei. Wah. Penggalaran apa pelanggaran? Hei. Wah. Andi. Boleh. Apa mau? Ada. Timbang. Udah dah. Ji, Apa? sepurane sing akeh. Iki makan aku terpaksa dijaluki tolong Okta iki lho. Terus? Butuh duit wayahe bayar bank. Sehingga tak bentuk kaya ngene iki, tak dadekno boneka dari India. Aku apa jare iki, Cak? Menembene jauh nutut. Ya sepurane sing Ojo akeh. dadi penipu kon. Tak balekno duitmu. Nah, Ji. gini. Wis tak balekno nang anakmu. Wis tak balekno nang anakmu. Ya wis. Sepurane Kan sing dipene akeh. iku. Kon iku ya ngono. Didadekno boneka malah ngomong ah. Lah iku aku dicemek-cemek, Cak. Ya babano lho. Iki acarane apa, Cak? Ya wis acara sedekah desa. Ya semoga-moga mari sedekah desa rakyate sehat panjang umur. Amin. Rezekine melimpah ruah. Heeh. Bengi iki ditanggap Truk Budi Wijaya. Iya, Cak. Digawekno lakon apik prahara perawan desa. Ngono, Cak. Prahara perawan desa. Desa. Bersama Truk Budi Wijaya.